Jenenge iki acara apa, Bu? Acara apa iki jenenge? Acar mentah. Hmm, Jenenge acar mentah yang ngene iki. mantep ya. Besok timbul nanas. Nanasnya bosok. Wah, tak. Wong Jawa iku mana masakane wani bumbu ya. Terus diajai pasti tak tukokno lek sak gendel. Nyetet gabus. Enak gawe. Becem iwak pitik. Ayam bakar, Lur. Ini apa iki? Endok-endok. Apa?